Til dengkelmu iki kanca paesan. Wo lah. Nek ngono bener Kang. Bener apa? Iki malinge ajar Kang mati dening aku. Lho. Iki arep apa? Iki arep apa? Ajar Kang. Oh, unangan lah. Ya kami sanggeni maya wisanggani Maya Wisnu Pratenta Duh konangan iki kayaknya Ora pangling anakku ngrandu Gumbala Antasena. Heeh, Pakde. Karo Antareja. Ih. Wong Prabu Ndrawati inggih. Aku ngaturke sembahku katura ya Pakde Kresna. Iya Antasena tak tampa pangestuning makmu Ndrawati wae tampanana. Heeh, tak gegem dadekke jimat. Kang, apa Dimas? Ngaturke bekti Kang iki pepundhen. Oh iya. Wa Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wa Prabu. Ya Antareja tak tampa pangestuning makmu Ndrawati wae tampanana. I. Samujangan anggen kawula pundi? Antasena. Iya, Dik. Wis suwe apa piye leh mulungga ning kono mau? Ha ya wis udakara setengah jam ya, Kakang. Iya. Aduh. Ngopo kok kaya wong keweden sampean ora ngopo sampean kaya wong keweden kena ngopo Dik ora apa-apa Antasena oh ya wis tenan iya ora apa-apa tenan ora apa-apa sumpah demi apa demikian demi apa kok demikian sampean ki ora nek ngono yen kowe lungguh ning mburiku mau wis udakara setengah jam heeh yen ngono kowe wis krungu kabeh apa sing tak aturake ayo capet-capet wong cangkemmu marep rono hus cangkemmu kuwi ora karo punden kok nyangkem-nyangkemke lha apa congor hus ayo capet-capet aku ora patiya krungu wong ora cetha wong nuwun sewu tutuke Pakde Kresna kuwi marep rono oh ya syukur heeh ana apa kowe methuki iwakmu ora De piye aku arep takon karo sampean kowe arep takon apa sampean ki sak jejuluk sak jeke urip ora tau kok sing jenenge Malang Krik kok saiki ketemu aku kok Malang Krik apa kira-kira sampean ki nantang karo aku ngono apa piye Antasena piye aku ki ora Malang Krik terus boyokku ki ana ledese ngono ora tak goceki iki ping sredut oh ngono heeh Ratu kok ledesen barang ya wis ora apa-apa nek Malang Krik apa-apa nggoceki borok. Heeh. Wong aku arep takon karo sampean. Piye? Kowe arep takon apa? Biasane ning ndi-ndi Nata Ndrawati Prabu Kresna kuwi tansah didherekake karo abdi kinasihe ya kuwi Raden Setyaki utawa mak cilik Garbaruci. Lah saiki kok aku ora weruh mak cilik Setyaki ki nek ndi? Antasena piye? Sangune ora cukup Setyaki ora tak jak. Takon lungguh ning kesatriyan wae. Oh, ya wis. Iya. Tunggu Prajanegara Ndrawati. Oh, ya apik. Iya. Ora wigatimu nemoni wakmu Ndrawati ki apa? Mirunggan wae wektuku, Dik. Iya. Aku ketemu sampean ki mergo aku karo Kakang Antareja ki nglakoni sawijining lelaku utawa laku dharma. Sing kudu tak temokake sartane kudu tak tempuh srana aku kudu nemoni Pakde Kresna ngono heeh kowe arep nggayo apa sajak wigati mergo iki wangsiting dewa ya Kang heeh to Kang mbuh oh tak ajar kowe iya Dimas pancen iki wa Prabu Panjanestu kula kalian Yayi Antasena menika pikantuk wangsiting dewa kinan pinanggih kelan panjenengan ora lah kowe arep nggayo apa doan aku arep nggayo kawruh kasampurnan Dik. Wedan kuwi ngelmu dhuwur. Lah iya dhuwur nek ndek dolanan bocah. Ayo to. Arep nggayo kawruh kasampurnan. Heeh. Apa? Ngelmu.
Ngelmune apa? Kuwi ngelmu arane sastra cantaka. Sastra cantaka. Heeh. Kok lagi krungu iki? Lah ya aku ya lagi krungu iki wong dewa lagi wae paring dawuh. Iki mau bengi ya Kang ya. Iya. Sastra cantaka kudu tak gayo ben aku entuk wejangan ngelmu kasampurnan. Banjur syaraté dewa paring dawuh karo Antasena karo Antareja. Iya, paring dawuh. Piye Jawata? Aku kudu ketemu sampean keping kudu aku nyuwun ngambil wujude senjata cakra. Wis wuwu senjata cakra mbok apa wae pokoke sembarang pusaka Ndrawati. Kagatri sangka piranguri nangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana ya jagat mangestu ngono wayah Bathara jagat Antasena piye Dik ora kok teges aku nampik apa sing dadi panjalukmu jeng nyatane kowe iki anakku sing tak tresnani oh lah iya nek kowe arep nyuwun ngambil wujude senjata cakra wektu iki aku ora iso menehke lho sebabe apa sampean serik karo aku? Ora kok le serik ki ora. Ning iki perkarane ngene, senjata cakra keri ning negara Ndrawati. Waduh. Urung kok aya. Piye ki Kang? Pusaka liyane Dimas. Wa Prabu Ndrawati ki ndek pusaka ora mung senjata cakra. Pusakane sampean liyane senjata cakra ki ra akeh to, Dik? Iya. Nah, iki ki. Apa? Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Aduh, Antasena. Piye? Pangestumu ya keri. Piye to iki? Apa, Kang? Pusakane Wa Prabu Ndrawati ki akeh. Coba panah Kyai Kesawa padha keri. Ora kok iso dadi keri iki piye to? Apa sampean ku mangkate ora bareng rombongan ngono apa piye kok keri? Apa melu rombongan sound system ngono apa piye? Anggepmu apa pusaka kok meloke? Larah-larahe ngene. Piye? Wakmu mau rak siram. Oh iya, adus. Iya, Pak Pung. Iya. Nek arep siram kuwi pusaka kuwi mau kudu tak racut, kudu tak selehke. Ana sak njabaning jeding. Jeding ki apa? Kamar mandi. Oh iya. Kresna ngerti kamar mandi barang. Kresna modern kok ayat ta? Iya. Dadi ora entuk gawa mlebu ning papan kanggo bebuang. Ora kena. Terus keri Antasena. Oh, karang gage-gage lek arep sowan ngersani Yayi Prabu Darma Kusuma. Oh lah iya. Ya wis nek barang-barang kuwi mau keri siji iki sing ora mungkin keri, Dik. Apa? Kaca paesan. Kaca paesan iki sing ora keri. Mergo kaca paesan iki nang ngendi wae tindake Nata Ndrawati tansah nderekke. Mergo kaca paesan kuwi mapane ning epek-epek. Mapane ning sak jerone kulit sak njabane daging. Lah, aku tak nyuwun ngampil. Antasena, piye? Nek kowe arep njilih kaca paesan ki ora iso. Lho sebabe kaca paesan ki mapane ning sak jerone kulit sak njabane daging ora iso ditetel. Ayo tangane wae kene tetel kene. Hus. Ngawur ora padake spare part mobil. Saya mencurigakan. Iya. Ya wis. Mbuh pokoke ngendikane dewa mau ki bakune aku najan ora diparingi ngampil sing penting aku ndelok pusakane sampean. Ya. Kowe arep ndelok kaca paesan? Heeh. Ya wis. Kene nyerak kene. Iki Kang kelakon Kang arep nggayuh sastra cantaka. Iya, Dimas. Heeh. Tak ndelok aku, Dik. Sawangen. Andi tok maju untir-untir aneh ora. Aku ki arep ndelok sing anteng tangane kok. Iki lho sawangen. Lho. Ayo sing jenjem sing anteng ora kowe sawangen. Wo. Welaitan. Anteng to ora. Lah kok kutil. Kutil dengkelmu iki kaca paesan. Wo lah. Nek ngono bener Kang, bener apa? Iki malinge, ajar Kang, mati dening aku. Lho. Iki arep apa? Ajar Kang.
gak kok negara Ngamarta. Pamore ilang jebul iki menungsane sing ndadekke jalaran sabab. Mutar ora tenan to, Kang. Iya, Dimas. Iki sing dadekke tuk sumbring perkara. Bapak tak takoni kok arep mateni Abimanyu lupute apa Abimanyu kok jare nyolong pustaka aku Cobriya karo Siwa Ndrawati. Jebul mbasa iki tok tutuki. Badar iki. Antasena. Antasena aku njuk ngapura. Ora ono ngapura tutuki, Kang. Rumangsan apa? Panjenengan menika pupunden kula ingkang tansah kula aosi. Jalaran tiyang sepuh kula Rama Kyai Jodipati menika ingkang paring ilmu menika panjenengan. Aduh. Nanging ing menapa malah panjenengan menika ngumbar wisa. Aduh. Damel perkawis adi kula pun Abimanyu sampeyan damel pawadan adi kula Abimanyu nyolong wujuding pustaka. Aduh. Dimas Antasena iwang-iwang ngono. Aku ora ngewangi kok. Aku kok ngantem nek nyawane Durna wis tekan nggon telak. Aduh. Apiye dikapakke iki Dimas? Wis dujurke ngalor wae. Dujurke ngalor sampean golek omori. Durna tutup irunge. Diadane dintepi watu krukup mori. Meninggal. Tutuk Kang. Sangkeme kok brawoke ora umum. Sampeyan iki tak takon, apa kowe wani ngeplak mbahmu? Ora wani sebab apa. Sampeyan iki nadan to wong tuwa, ora selawase wong tuwa ki bener. Wong tuwa ki ya akeh lupute. Wong tuwaku kok klerune. Nyatane sampean gawe pawadan nek Abimanyu, sampean ngomong nek Abimanyu nyolong wujude pustaka wekasan Bapak Werkudara karo Mak Cilik Janaka arep mateni Abimanyu. Iki mergo cangkeme sampeyan. Au. Biasane diantem pisan ki bengok, Kang. Ha iya. Mbok menawa delay. Ayo. Ngaku ora sampean saiki tak takon. Mumpung rung tak pateni. Aduh, aja dipateni. Tak wangsuli ning aja dipateni. Ora, aku ya kuwalat mateni wong tuwa senan. Aku ora tak takon karo sampean. Modar nganti kami sajalan kowe ora. Karo wong tuwa kok wani kowe kuwalat Antasena. Ora gagas. Bola-bali Antasena iki diwenangake ora tata krama karo sapa wae. Tak takon karo sampean, Mbah. Gujek sing siset lho, Kang. Iya. Tak gujekane kupinge Dimas. Sampeyan kok dadi membo Siwa Ndrawati iki motivasine apa? Aku. Woi lah tutuki Kang. Kurang. Colno aku ki. Tak amang kowe lungguh iki rembukan sing penak kowe sing kepenak lungguhe tak klarifikasi. Durna arep klarifikasi Kang. Sampeyan membo rupa Siwa Ndrawati iki dasare apa? Aku diutus anak Prabu Jakapitanale Antasena. Diutus kon ngopo? Gawe ringge Pandhawa mateni Pandhawa. Terus nek Pandhawa mati Kurawa ngukup kamukten negara Ngamarta. Weh, lah antemi Kang, mati dening aku. Aja! Terus Kang, sing seru. Rumangsane apa? Panjenengan menika tiyang sepuh nanging boten saged dipun tuladha. Andarja. Rumangsane apa ben tak ceblokke ming kari ketok ndase. Aduh, aku
arep kapake aku. Apik Kang tong ono ke apik Kang. Arep kapake iki Dimas. Aduh, anak sena kok tau kapak-kapake ora arep tak kapak-kapake mung takon ngakoni keluputan. Ora kok dadi sampean dikarep Durna ta cebloke ming kari ketok gulune tok iki. Ben kapok ben ora iso obah polah. Wo ya apik Kang. Apike kapake Dimas. Wis ben gandeng cetha iki menungsane golek bocah cilik-cilik Kang. Golek bocah cilik-cilik. Sak negara Ngamarta. Heeh, wiwit saka Kutagara nganti tekan Karang Pradesan bocah cilik-cilik klumpuk iki kabeh. Jareng apa iki? Kosek Mbah sampean ora usah melu-melu. Kayake apik kuwi ide yang bagus. Nek bocah cilik-cilik wis nglumpuk, tukoke ombe galonan. Nek wis tukoke ombe galonan, kon ngombe kabeh ben nganti kelempoken. Bocah-bocah cilikmu nek kelempoken terus krasa nguyuh. Terus karepmu menungsane iki diuyuhi. Aduh. Wong bocahe urung nemu kose. Oh iya. Aduh dale pesinge ora umum. Nek ora entuk bocah Kang. Piye Dimas? Golek watu rong truk. Terus kapake. Durna bandemi watu nganti mudhar. Lha yang Durna ki ora ndek keluputan apa-apa. Piye? Kowe malah nang kene. Kowe ngomong nang kene omong nek yang Durna ora ndek keluputan apa-apa. Ora tak takon janjane aku karo kowe mau iki mau ora. Aku tok jak nemoni Siwandrawati kira aku rak mung nuruti kowe. Heeh. Mergo aku wedi kualat. Nek aku nganti wani tumindak sing ora prayoga karo ngersani Siwa Prabu Ndrawati. Terus karepmu ning basan iki sing dadi wujuding Siwa Ndrawati Yeyang Durna aku ora iso Dimas. Lho, sampean wis nutuki kok saiki malih ora iso. Wong kuwi nganggo dipetang, wong kuwi nganggo digelar, nganggo digulung. Wong ki apa-apa nganggo dipetung, nganggo dipikir. Aku ki jejere anak, aku jejere putu. Eyang Durna ki pepundhenku. Nek Eyang Durna arep disiya-siya, kowe arep dak siya karo eyangku. Monggo Eyang Durna iki sing menehi ilmu karo bapake awake dhewe, bapake awake dhewe menehi ilmu karo awake dhewe. Terus karepmu piye? Aku ora trima. Tan trimamu piye, Kang? Nek nganti anane Eyang Durna keloro-loro nganti sia-sia nganti arep diuyuhi karo bocah-bocah cilik. Antarja sing ora nrimake. Weh lah. Nek ngono sampean ora trima nek Durna dipulasara, aku ora nrimake mergo Eyang Durna ora duweni keluputan. Wo lah. Ya wis, Kang. Ketok lorekmu, ketok gedhanmu, Kang. Ayo kowe ngejaba tak ladeni Antasena. Nek kene wis ora ana kekadangan, nek kene wis ora ana paseduluran. Anane mung Antasena, apa Antarja sing tekaning pati. Wo, ora minggat saka ngarepanku. Sembur mlonyoh mati dringo tutuki ndasuwe. Wah, mati kowe. Ayo, anggepe apa? Dikira Antarja karo Antasena iki menang Antarja ngono apa piye? Ora sasu. Wis kelenger menungsane. Wis dadi konsepe aku karo sampean. Wis kaya dagelan. Jo klitik, jo kluthuk. Iya. Semaput wonge. Kuwi ora semaput. Lah apa? Gladi resik mati. Gladi resik mati. Oh. Wong nek arep mati ki nganggo simulasi sithik kok, Kang. Nganggo latihan sik iki gladi resik mati iki. Terus karepe iki piye? Durna pondhong. Durna dipondhong. Heeh. Kae Bapak Werkudara karo Paman Janaka Duya. Wahidan nguyak Rama ki Anjadipati ki playune banter banget. Ora ana udan rono angin kok bengok-bengok. Mbok menawa lagi ngrasake lara Dimas.
Wah kowe iki ngawur ora men aku sengit kok aku wong tuwa kok ora kena ditulada pakartine babar pisan. Mangsane apa? Durna pondong Kang, terus saiki pondong. Bapak Werkudara tak oyake. Iya. Nek wis secandhak Durna tuduhke. Nek janjane Abimanyu ora luput. Oh iya Dimas. Gage Kang, mangkat. Aduh. Aduh. Kanjeng Rama. Elah. Setan ora tatanan. Manus maning jajalanat. Nggonku ngetutke lan nderek emang tindake Kanjeng Rama Penemban Durna. Nggone mindha warna wujuting Nata Ndrawati. Walah kok dadi cilaka ketiwasan kaya mangkene kanane. Kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan. Oh, lan ora tak aturke Sinuwun Ngastina. Lan Sinuwun Ngastina ora tak kon tanggung jawab. Aku sing ngamuk negara Ngastina wae.